bocah gemblung iki memang wong tuwa dikerjain. Entok borongan dek sing entok nyekel duit kok. Sing borong nek kalau ngomong arep metu golet es apa rokok. Lah aku kon dikerjain dhewe lah sak mono ambane nganti sak mene iki lho. Aku yo ngonggor ora banyune ora teko wong ora muncul. Golet teteno nang tak rene. Tak dengklangi sikile. Wong tuwa kok dikerjain ngene iki bocah gemblung memang selamat turung jaluk disunat ping pindho memang. Oh dobel-dobel memang. Teteno nomet kene kok. Wong tuwa ngene iki jen. Aku di wong tuwa dikerjain ngene iki karepe piye to bocahku. Oh, asem memang kok. Ijane ono apa to, Pak De? Tok adomu tak sangsong kok ngedumel iki tak gawane banyu. Rai gawane rokok. Rai mau ngedumel gedumel kuwi mau budal kok ngomah bareng, entok borokan bareng. Yo. Ya aku kon babat disian wis kesel jare awakmu metu arep golek rokok karo banyu kok sak jam ora moro-moro iki tuhune ning balik papan opo ning bontang jane iki. Tapi meroh kok ngerjain wong tuwek tok kon iku. Dino jane cedhek lek iku. Balik cetek kok terus suwe tekone lho. Iki parang met iki. Lah iku masalahe Pak Di. Mergo ning utang. Oh, nemen. Kok kok rodok piye ngono. Lah iso utang lho iki borongan kan dibayar. Durung Pak Di. Nek ngomong wis dibayar sing duwe tanah ngomong wis dibayar iki lho. Ojo ngambi sitok kon lho. Ngapusi ku sumpah ngapusi. Rebel ke tenan ku. Sumpah ngapusi. Kok aku tak teko karo kae. Mas Sungring hati-hati kae, kae sing ngerti kae. Iya. Ndi rokoke coba? Iki ki rokok iki, ki banyu ki seger. Aku ngelak kit mau sakmene rata-ratan entok bareng borongan aku tok sing ngerjain awakmu enak-enak lehe-lehe tuku es iki es udu banyu-banyu kuning malah nembe sakmene ya Allah. Seger tenan ku. Loh. Seger tenan to? Wis jentenan ki, Mat. Kuwi lho mergo ngutang ini. Ngutang iki ojo mbok serune le terus hitungane piye mbok borongan iki ojo sik sabar wong kerjane durung rampung kae urung baru sak mene sing digarap yo ora biasane ngene lho iki ngene lho aku iki wong tuwek dudu arek-arek wis wingi dikadali ora iso dorongan apapun bentuk kuwi nang ndi nek wis dilharga ya toh iku dikeki DP. Kok ngomong meneh DP ning Jakarta ngono sekamping isisan kowe. Oh. Lah memang DP ki nek ning Jakarta to Pak Dik. Lho tenan to. Memang ra waras. Ra waras iki jen. Endi korek e? Kae lho. Ki yo korek iki. Ning dike kasih adike cungkring jane. Aku arep tek kok bener ka ora dibayar disian ki. DP DP mesti DP ne iki. Ora. Engko takokno nek wong e teko. Tenan ki wong e biasane nongol yo ora nongol bocah kok. Yo padha karo Slamet ki bocah iki. Pas iki Pak Kasadi moro rene kae. Ini harus jujur ini. Siapa yang bohong ketahuan pokok e. Ojo macem-macem kon wong kowe kudu jujur kon iku. Ora iso bohongi mosok ngene bareng ngene utang karo rokok padahal wis. Eh, Pak Kasadi cepet rene sini. Iki Pak diku utang iki. Ngene lho, ora iso ora percaya. Pak Kasadi rene sik yo. Coba. Lah, iki sing makasih Mas Kasadi lungguh Mas. Iki aku teko-teko karo sampean iki. Nggih. Ya, ya, sampean kan yang tinggal di sini toh. Yang diberi kuasa ini kan lahan ini oleh bos. Nggih, mesti kan sampean kan ngerti ki diborongne kan? Nggih, pancen kula sing ngerti. Lah iya, aku teko iki DP-ne wis dibayar apa burung? Sampean ngerti? Saking bos diamanaken teng kula. Heeh. Kula amanah teng Mas Slamet. Heeh. Ah, berarti DP wis. Aku cukup terima kasih. Iki DP wis dibayar yo. Lah kowe mau arep golek rokok ngomong jare utang iki critane ning ndi? Sing jujur ae wis. Nek ngono borongan kuwi sing bener sing jujur. Ya ampun Mas Slamet. Iki lho tenan iki lho Mas. Heeh. Oh, oh. Sampun nggih mpun, sak dereng nggih dereng. Saiki kula sing mboten neco. Heeh. Oh, oh. Yo sepurane tak. Lah urusane pripun to? Hah? Urusane pripun wae. Lah iki kan aku mau bareng kok Pak. Ayo Pak De untung. Yeah. Kita dapat borongan anu ngerintis ngono. Aku ya seneng wong pas lagi nganggur kan. Nah ngono, aku enggak pernah nekoi duwite piro-piro enggak pernah, tapi sing aku pahami jenenge wong entuk borongan mesti DP enek kan ngono. Dadi aku ya kaya si onong. Wae kula ngendika kalih banget. Oh ya niki wau. Heeh. Heeh. Yang pinten. Heeh. Jelas borongan pun kula sakaken ngono. Heeh. Bener kuwi, bener kuwi. Bener. Lah, mau kok ngomong aku rene, mung nurunke aku tok ning ngene. Aku kon babat wis tak babat.
dia metu jare tuku rokok apa banyu ngono lho. Oh nganti sak jam. Mulane aku ki karo Slamet ki enek setengah percaya enek orane. Lah mau pas teko jare aku lungguhan ngene ya kepanasan lah wong jenenge ngerjain sak mene arat-arat yo. Bapak dhewean ombe ora enek arep nyangone sampean mau pas tutup arep njaluk banyu jane. Ora suwe teko. Pakde sing kabar, Slamet nggih mun ngoten. Pun, enten pun ngopi nopo derek. Burung jane aku mas, sepurane. Kudu tangan kopi rumen dia teng warung aja. Iki dokel iki. Bebas dia. Iya mas, matur sewan mas ya. Iya sepurane pak D. Jane duit DP ini kita sana. Ya terus kurang ngomong loh. Iya cuma ini pak D cerita niki. Mantepnya aku bintang api. Cokot asu. Orang. Apa? Bisa pokok api. Gue tunggu nomor ngomong aja, ngomong aja, jujur aja sih, gak apa-apa. Iya Pak D. Nomor kan, nomor kan. Ampun Pak D, ampun. Ampun Pak D. Ini terakhir aku njaluk bareng kerja sama kawan alam. Ampun Pak D. Mengko ini borongan mana, ada kerjaan mana, aku gak gelem lagi ini caranya. Jadi aku nginget ke awakmu loh, Mat. Awakmu si Nom. Aku karo awakmu gak masalah. Cuman lek masalah kerjaan lain kali itu kudu hitung-hitungan dhisik jujur. Yo Pak D. Nek mau misalnya kaya awakmu ngomong neng awal, Pak D, kerjain sik, aku tak golek banyu, memang DP urung dibayar atau enggak ngomong DP wis tak bayar, tapi sik tak nggih sik. Ngono dari penak. Lah lek ngene iki kan aku pusing juga. Yo. Ngene ngomong teng gapi ngono lho. Syukuran sing akeh Pak D. Ampun, Pak. Ampun, Mas. Pun niki ngopi rumiyin. Mangke ngomong-ngomongan mele, niki sampe dhisik, niki rokoke monggo. Iki lho lain kali ya. Ini ingetin ini. Ya, jangan sampai nih. Karo konco karo bolo karo sapa ae ora aja mung Pak Dit tok. Ben awakmu iki koncone akeh engko ngono lho, terus terang jujur. Iya Mas. Heeh. Sampeyan ngoten Mas Slamet. Pun dibaleni malih. Monggo ngopi mawon. Pun kersane anu. Lha kowe merasa bersalah ora? Yo Pak Dit. Nyelung ngapura no karo aku. Sepurane sing akeh Pak Dit, sepurane sing akeh. Yo wis, pesene Pak Dit. Lain kali aja mbok ulangi. Saiki iki aku matur nuwun Pak Kasiadi. Iki kudu sampe digawekno kopi iki lho. Ayo ngopi bareng. Ayo.